Sadulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mbrasta sembahanku rinton lan dalu mung limang wektu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu. Aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mbrasta
atur panglipur saking Dek Santa Campur Sari.
Purnama sidang ngaweng namas tu purnama sidang ngaweng namas tu purnama sidang ngaweng namas tu purnama Posonik keparing kula sak kanca saking Dek Santa campur sari kinarya paring panglipur langen Joko. Muyak sepening kawontenan dinten sak mangke sinengguyung dening 1 2 3 4 gangsal setunggal enten bintang tamu. Menika tandane piye bintang tamu? 1 seragame beda, 2 tekaning keri. Niku bintang tamu. Cilik dhewe ya Mas ya. Heeh, cilik dhewe ning gedhe dhewe bayarane. Oh. Tak urutke saka sing kono dhisik kepareng jengkar saking palangan kunjuk debat-debat jenenganipun Mbak Ismawati. Ayo Mbak Is. Yo. Ayo Ji.
hei. Matamu aja mencicil aku wedi. Matamu aja mencicil aku wedi. Awas. Wes kene. Kowe aja mencicili aku. Marai arep nguyuh aku. Wes. Nggih. Sugeng siang Mbak Iis. Sugeng siang Mbak Iis. Mbah. Sugeng siang Mbah Iis. Sugeng siang. Iki ora nanggap menungso, nanggap pemedi. Sekecake yo Mbah. Ya. Sapa kowe? Kowe sapa? Ora ngerti aku. Ora. Aku dhewe ora ngerti karo aku kok. Tak pateni kowe. Tak pateni. Oh, kowe tukang mateni wong ya? Iya, ketumbal. Kenalke, aku tukang gawe wong aku. Wah iya, aku ya iso, Mas. Sekecaken Mbak Is. Nggih, Sing nomor 2. Saking ngendi iki? Celengan. Lupait. Tuntang. Kabupaten Semarang. Risma Windy. Sugeng siang, Mbak. Sapa iki? Risma. Nggih, sugeng siang Mas Bagong. Nggih, sehat kabaripun? Nggih. Kula tul-tul pek, Mas. Apa kuwi? Betul-betul apik. Oh, iya betul-betul apik ya. Disingkat Tul-tul pek. Nah, betul-betul apik. Sekecaken Mbak Risma. Nggih. Urute. Kocok dapat tempat jenenganipun setunggal Sumarati Mijil saking ngendi iki? Bojo Kabupaten Kendal. Panjenengan Mbak Indah Ndoro. Ayo dak. Papareng sekar saking Palanggahan. Sugeng siang Mbak Indah. Sugeng siang Mas Bagong. Nggih, kabaripun sehat? Sehat, Bagas Alhamdulillah. waras. Nggih. Tur jek penak. Oh, pripun? Jek penak. Ojek pena. Asli penak iki dijok. Oh, ngono. Gampang ngono lho Mas, ngono kuwi. Ya engko rong sasi penak engko rasakno rong sasi kas ya. Lah napa? Poso. Ora apa-apa, aku ya jek kerja kok Mas. Oh ya, disyukuri Mbak Ndoro Indah. Kok dorong indah lho. Sekecaken. Sik. Niki kojok salat singipun Big Boss saking Campur Sari Desanta. Kepareng kojok depan panjenengan Mbak Devi Desanta nuwun kepareng jengkar saking Palanggahan. Sugeng siang Mbak Devi. Siang lagi Mas Bagong. Ayo sehat kabaripun Mbak Devi. Nggih sehat tur waras. Nggih,
kadang ki nyok ana sing sehat tur ora waras. Ora waras. Nah iki yo sehat yo waras. Iya. Nak sehat awake nak waras jiwane. Jiwane. Sekecaken Mbak Devi. Kang pungkasan bintang tamu. Honge awan iki. Mbak Eka Uget. Kemarin jengare saking Palenggahan. Sik. Iki rumah saya udah tepuk tangan apa? Lah bintang tamu. Padake doro keploki iki. Sugeng siang Mbak Eka. Bangetan. Loh. Kok bangetan ki lho? Oh alah. Pripun? Aku le siap dandan tak ayok-ayokno ben Heeh. pamrihe koyo mbakyu-mbakyuku iki. Lho kepiye to? Bareng aku ngadeg kok gur dikeploki koyo Loh doro. bintang tamu. Bintang tamu yo gak koyo ngono, Mas. Loh, lah Wis ajake kok seri karo aku wis ngode sing ngendang ya. Iya. Ngode sing ngendang kok nek iki maju rasa dikendangi ngono ya. Ora tak kode. Wis tinggine munggah amben, Mas. Loh. Gematimu wis ora kaya mbiyen. Oh ngono. Ya. Ya, Tenonge dilumahno sisen. Piye? Omonge digenahne. Ya ta. Sri Uning mesti kok Tuban, Mas. Lho kok tekan Sri Uning ki lho? Ya ta. Aman banyak menghias angkasa. Piye? Aku ingin terbang dan menari. Tak tapuk kowe. Sri Uning mesti kok Tuban. Piye? Saiki nek ora penting wis rasah weanan. Iya. Ora ngerti piye rasaku. Duren Piye roti. rasaku mau bedak-bedake karo mbakyu-mbakyuku. Lah karepe piye? Mari geset dadi ratu, Mas. Piye? Sakit hatiku. Iya. Ki primbang juwamut. Panono aku ngadeg iki yo piye padha kancane kendangane isih. Baleni. Mas, Baleni. aku ngene iki rumangsa dihina, dibedak-bedakne. Iki tak junjung tinggi lho iki tak sobyo-sobyo. Sobyo-sobyo apa Iki kok nak Mbak Eka ngadeg dikeploki soalnya bintang tamu. bintang tamu dikeploki rumasane kaya wong kena apa jenenge? Kaya wong bar maling kecekel hore ngono. Lho maling ki ora dikeploki, dikepruki. Lah kok arep padake maling kok padake doro. Ora. Nek padake doro keploki, milih ndi? Yo wis doro ae. Ah iya. Baleni. Mbok yo ngono. Legarien. Tarian, Mbak. Aku lenggah Ah sik. kene mulak kene to mau. Arene sik. Duh, siaran ulah. Yo ngono. Kalem segone urung mateng. Iya. Tiwas tak siarke bar iki maem sebelum urung mateng. Lenggah sik. Stokaling bintang tamu. Kabareng regane boten siang punika Mbak Eka uget. Ayo. Aku kok sose kok mumet ngerasa. Rasa anggo joget kesuwen. Ya Allah, mau dipadake doro digeploki ora gelem. Ndang ditabuhi melat kaya ula. Ya paling ora ngadeg enek musike lho ora gul keplok tok. Loh, musik. Rasa oke ora rasa dodo padakno aku. Loh, keplok ya musik. Kowe ngerti musik? Musik adalah suatu benda yang berbunyi. Iya. Musik. Wah, kaya lambemu meletek dino iki. Loh. Sandasmu. Loh. Lek ku macak ngene diendas-ndaske. Wis ngono ae. Kendangane wis rasa. Sekecakaken Mbak Eka. Iya. 1 2 3 4 5. Ya, 6 jenengepan aku. Nggih. 6 8 dadine. Lho kok iso? 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. Oh iki loro to? Lah aku iso kok hitung 3 nak ngono iki.
Nggih. Ya ya. Kepareng ngrengani kunjuk samudayanipun kang sampun kepareng rawuh lumantar kula sakonco saking Campur Sari. Dek Santa.
Nadyan wujude mung peksi-peksi iki manuk. Manuk. Heeh. Ibuke sajae seneng koleksi manuk. Duh. Tegang. Wes suwe nggo. Ngopo to kowe? Tibake iki midik-midik iki ngapa? Wes suwe nggon kula lono goleki podang jenah. Hebo bunga heng atiku. Ayo kowe. Nyandeng bisa dadi ombo. Piye? tambah Tulisanmu ora ana tene iki lho. bisa dadi ombo Iki mulai nak ngedit ki sing jelas. gara-gara manuk iki Baleni. gak Apa Mbak Is? nyandeng bisa dadi tombo. podang tuning semangga aja Monggo Mbak Devi. iso apa ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang obah mikiran goleki ora krasa iso awan nganti wengi
paring kelenggahan kanthi sekeca.